Bawana horeg banjir banyu kaduraken kathah manungsa kang samya ngombe banyu lali congkrah tebih panembah nguber bondo sami sulaya tebih tresna minger kiblating jalma nyebar kanistan tanpa rasa kamanungsan kang rasa unggul miwah kuwasa ingkang kuat nindes kang sekarat padudon saenggon-enggon samya dadi korban kawengisan. Hong ilahing sekaring bawana langgeng mangko tongger jeneng kita Puntadewa hayuwa gugup garagapan ulun Bathara Indra kang jogarake anggon kita maladi hening mapan ana ing sanggar pamelengan kene. Nok nuwun inggih Pukulun Bathara Indra. Sembah pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Pukulun. Iya, Nger Puntadewa. Sumurupa wanci kalenggahan iki
para Pandhawa wis antuk kamulyan utawa kamukten wujuding praja Ngamarta ya Indraprasta kene. Eling den eling ya kulup. Kraton Indraprasta iki biyen ulun kang yasa. Mula sinebut Indraprasta karana Bathara Indra kang yasa kraton iki. Ulup Puntadewa sakwuse para Pandhawa nampa kamukten lan kamulyan prayogane para Pandhawa enggala ngadani upacara syukur kunjuk mring Gusti kang murbeng dumadi amrih prajamu negaramu Indraprasta kene sakawulane kalis saka rubeda lan sambi kala apa wae ya ngger. Duh pukulun Bathara Indra ngaturaken gunging panuwun awit paduka pukulun paring pituduh dumateng Puntadewa. Cetanipun para Pandhawa kedah ngadani upacara syukur pancen bener. Upacara syukur kang tak karepake iki winastan sesaji Rajasuya. Tan samarba moring suksma sinukmaya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layap ing aluyut sesaji Rajasuya. Iya nggih. Lajeng pukulun tata caranipun upacara syukur ingkang winastan sesaji Rajasuya kala wau kadosa pundi? Prasajan kemawon kula dereng ndungkap duh pukulun. Mangkene ya nggih kula Puntadewa babakan syarat sarana kang sarta tata carane sesaji Rajasuya iki nyuwuna pirsa marang Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna amarga ya mung panjenengane kang jinejer dadi kusiring para Pandhawa mekaten pukulun. Iya anyareng rembulan kang nedheng purnama iki muga-muga apa sing dadi gegayoning para Pandhawa bisa kasembadan ya ngger Puntadewa. Bintang malam sinar purnama bulan terang
sirna rempuk kedamaian. Mau gentang malam sinar purnama bulan terang, melayang senyuman sirna rempuk. Kinocapno Nalendra angkara murka harasa gawe rakit Trinalendra nangge sang punta dewa lan nata ing Dwarawati lan ing Mandura mohon ngratoni bumi. Oi! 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 Hati-hati. Ratu Magoto Prabu Jarasandha. Bu. Hoi, hoi. Hey!
Oh, ah, Hey! Ah! Dening utamaning nata berbuti bawalak sana lire berbuti mangkono lila lagawa ing driya hangga ganjar saben dina agung tenya paring dana lire kang bawa laksana ana tepi pangandika Yuwang Dede Kalaludara Mas Patik Raja Dewaku ya bandaku ya amalku dhewe. Anak Anung Anindita putraku bocah bagus Kulup Jayatsena nok nuringgih Kanjeng Rama ingkang putra pun Jayatsena ingkang kepareng sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama keparenga kula ngaturaken sumung kemeng pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Dewaji. Ya. Wis tak tampa gawe bombong mongkok rasane wong tuwa. Ora liwat pangestuku tampanana ya ngger anakku bocah bagus Jayatsena. Puja pangestu ingkang rumentah sampun kula tampi. Kula candhi mugi handadosaken arah daging kayuwanan kula Kanjeng Rama. Kaget kowe tak timbali. Kados pundi? Kowe mestine kaget tak timbali Jayatsena. Nggih. Garagapan raosing manah kula. Lepat kula menapa, dosa kula menapa suwawi kula aturi paring dawuh Kanjeng Rama.
Kang putra pun Jayatsena sagah anampi paukuman saking Kanjeng Rama Dewaji Prabu Jarasandha. Wah, lah dalah. Ya mangkono kuwi anak anungane Ndita bisa junjung derajate wong tuwa. Wani sara dau saguh nampa pidana saka pun Rama. Nok nggih. Suwawi kula aturi paring dawuh Kanjeng Rama. Ngene. Kowe apa wis krungu kabar kang sumebar pawarta kang warata? Apa sing dadi gegayuhane ramamu Jarasandha iki kulo? Lho, ingkang pundi menika? Piye? Ingkang pundi? Babakan sesaji Kalalodra. Lamat-lamat sampun kathah para kawula ingkang sami rerasanan. Bilih paduka Kanjeng Rama badhe ngadani wujudipun sesaji Kalalodra. Menawi keni widadaring kathah sesaji Kalalodra kala wau kados pundi menggah jlentrehipun. Kang putra cumadong dawuh Kanjeng Rama. Rungokno nggih Jayatsena. Sesaji Kalalodra mau wujuding upacara syukur konjuk marang sesembahanku Bathara Kala. Ya Sang Hyang Ludra dewaning kesugihan. Pun Rama percaya kalamunta yen wis kasembadan ngadani wujuding sesaji Kalalodra, kesugihane Prabu Jarasandha bakal awet. Run tumurun rah tumerah tedak pitu turun pitu babaring tumuwuh. Kang Tagak piye belung? Tak kira sinuwun Prabu Jarasandha iki sing uripe wis keceh bondo donya. Ki rasane tak kira ki wis marem, atine wis ayem. Tinemune ya durung ya, Kang. Isih duwe rasa wedi melarat iki. Ketitik bakal ngadani wujuding sesaji Kalalodra ing pamrih kesugihane iso awet nganti tedak turun pitu ya, Kang. Ya lumrah lung. Jenenge menungsa ki lumrah. Jenenge menungsa ki ora kulana, ora etana. Yen kelangan siji bandane, loro pangkate, iki jelas wedi. Ayo. Kamangka wong lanang ki yen sugih, yen lagi nyekel dhuwit ki rumangsa aji mumpung. Terus adat saben nggo royal. Apa ya piye ta? Wis rumus kuwi, Kang. Rumus, heeh. Wong lanang ki nek saya sugih, saya nakal, nek wong wedok ki saya gelem nakal, saya sugih. Contone, piye? Contone guyangan. Kok iso guyangan barang. Jayatsena, kados pundi Kanjeng Rama? Sing tak ajab kanthi pun Rama ngadani sesaji Kalalodra iki supaya bisa dadi ratu-ratune jagat. Yen pun Rama sembada ngadani sesaji Kalalodra bakale dadi ratune wong sak jagat gumelar. Kesugihan ku awet nganti tedak pitu turun pitu. Kabeh mau kanggo sapa? Kabeh mau ora ana liya, ya mung kanggo kowe, anakku bocah Sigit Jayatsena. Sakwusipun Rama lengser ke Prabon, besok sing dadi ratu ora ana liya kejaba mung jeneng sira Jayatsena. Ya iki sing jenenge napake anak putu. Kuwi lho Lung. Piye? Sinuwun Jarasandha iki ketang tresnane karo putrane, merga sing diajab besok dadi ratu ki ya anake dhewe. Dadi sinuwun Jarasandha ki bangga duwe anak kaya Raden Jayatsena. Aku ya bangga kok karo anakku, Kang. Pak anakmu bangga. Bangga. Lah kok bangga? Wah, saiki wis kelas 2 SMA.
Kelas loro SMA. Heeh. Ya berprestasi, meteng Kang. Cangkemmu. Wong tuwa ora urus. Ngaturaken panuwun duh Kanjeng Rama. Jajena kula wonten dawuh. Mongko sesaji kala ludra kuwi mau syarat saranane pun Rama kudu mbekakak ratu 100 negara nyembelih ndase ratu 100 negara mapan ana ing alun-alun negara Magoda. Pun Rama bakal yasa geni murup sak rampunge ratu 100 negara tak bekakak utawa tak beleh ndase ratu 100 negara bakal tak jegurke ana geni murup. Bebarengan kelawan kuku sing dupa kang gumelun. Kabeh iki tak unjukke marang sesembahanku Bathara Kala. Ya Hyang Ludra kanthi srana iki pun Rama bisa ngratoni jagat raya. Waduh Kanjeng Rama. Yatri sangga pirang nguri nanggul kinempit kempit dosa ngerep naning bawono Kanjeng Rama lepat nyuwun pangapunten menapa sampun dipun penggalih lamun to badhe bekakak ratu 100 negari kala wau. Menapa sampun dipun penggalih babagan tuna lan badhenipun Kanjeng Rama. Dasarmu apa kowe ngucap sing kaya mangkono? Lamun to anggenipun badhe napakaken anak putu kanthi srana ancik-ancik kacilakan kang sarta kasangsarane ngasanes. Nyuwun sewu ing benjangipun Kang Putra boten badhe kersa jumeneng dados ratu ing Magoda menika. Awit niki mengke sisip sembire luput katuranggane badhe nglandang kurban ingkang boten sekedhik cacahipun. Cangkemmu menengo. Oh. Raja montabler kinetap duka yayasinipi Jojo bang mawinga-winga hangis yang satelek mejang kaya dalang nuturi kaya kiai cilik digedhekke bareng gedhe nuturi karo wong tuwa. Anggonku bekakak nyembelih ratu 100 negara iki mung kanggo dapurmu le. Jayacena. Besok kowe yen wis dadi ratu mung kari ngepek ayome, ngepek kepenake, ora usah rekoso. Nanging Dewaji. Nanging kula boten sarujuk. Menawi kedah ngagem sarana ingkang daksya mengaten awit wonten paribasan cukup ora ana gunane aku duwe anak kaya dedapuramu ketimbang nyepet netra ngrereget rambah Magoda pedang liganku sing bakal nyikar gurumu
Bosen aku duwe anak kaya dedapuramu. Jayatsena. Sinuwun, kula ingkang sowan sinuwun. Ya jagat ya dewa ya bathara. Yen ora sisip panduluku iki kaya tekane Hamsa, Dimbaka lan Supala kang marak ana ngarsaning sun. Lakar kados mekaten Sinuwun. Lakar kasinggihan Sinuwun. Lho nggih Sinuwun. Piye? Piye pawartane anggonmu ndak utus ngerangket ratu cacah 100 negara? Apa wis entuk gawe? Mugi kawuning ana Sinuwun. Kula Yayi Dimbaka dalah Kakang Supala sampun kasembadan ngrangket ratu minangka tumbalipun sesaji Kalaludra. Ngantos dinten sakmangke sampun ratu cacah 97 ingkang sampun kasembadan karangket wonten jroning pakunjaran Praja Magoda. Ratu cacah 97. Nuwun inggih Sinuwun. Tegese kurang 3. Yen ngono enggal genep ana. Yen ora genep 100 ora bisa sinebut sesaji Kalaludra. Lajeng kersa paduka Sinuwun. Nalendra pundi Sinuwun ingkang paduka kersakaken minangka dados ganepipun? Kanggo ganepe ratu 100 negara. Yen to mung ratu cilik-cilik agumah bakale kurang kenca kok kurang kuncara ora bakal kondang. Genep ana 1 Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Angka 2 Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Angka 3 sing pungkasan ya kuwi Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kuwi sing dadi ganepe. Waduh. Ratu teluke tek abot kabeh. Ratu teluke angele ora umum. Ora usah ngresula. Yen kowe ora saguh ngrangket ratu telu kuwi mau, kowe dhewe wong telu sing bakal dadi ijole. Saguh apa ora? Nuwun inggih sinuwun sagah. Yen to pancen saguh, aja nganti slendro sing dadi rasamu. Tumuli budhal. Aja pati-pati bali yen durung kasembadan ngrangket ratu telu kuwi mau. Nuwun inggih dateng sendika. Budhal dina iki.
ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Nista temen pakartine Kanjeng Rama Dewaji. Kukuh bakuh kaya Tugu Waja. Duweni niat kang angkara murka kepengin nyembelih ratu satus negara. Aku kang dadi anake kudu kepiye? Abote panandang kaya mikul bumi. Duh Dewa, Jayatsena nyuwun pepadang Dewa. Pendet mangkya darajating praja Nangge sinar tansah santi kunjuk ning yang agung asesati niskolonit kumalaning ramudita sirenaning kang sifat durjana sinar
kawuryan musuh nyoruri Ngangge sinar tansah santi konjak mrenggang agung asa santi niskolone umalane pramudita senane kang sifat durjana langenira sang nar pati lampahira kinarabak badaya yuarana nira Sari
Sari Om Iwang suksma mangadi luwih payungana marang panjenenganing ingsun kang angka sepisan ora lirwa ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero tumrap purbaning Gusti kang akarya jagat kang wis malimbarake berkah kenikmatan keselamatan kang sarta kawilujengan lair kang sarta batin marang Prabu Puntadewa sumrambahe para warga Gung ingkang mapan ana negara Ngamarta kene. Yayi Werkudara barep kakangku ana apa? Janaka wonten dawuh Duh Kaka Prabu. Dina sakmengko diprayogake anggonmu lungguh yadi. Sawetara pun kakang nyuwun wanci kang sarta nyuwun inah kanggo srana manembrama rawuhe para pepundhen sekarone kang dina sakmengko kepareng rawuh ana negara Ngamarta iki ya Yayi. Ya sasana saha wanci tak borongke marang barep kakangku anggone manembrama marang pepundhen-pepundhen kang padha kepareng rawuh. Matur nuwun Werkudara. Duh Kaka Prabu. Kaka Prabu jejimat pepundhen kula donya prapting delahan. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Sak rawuh paduka Kaka Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken kasugengan tumrap rawuhipun jeng Kaka Prabu ing Dwarawati. Kawula nuwun inggih Yayi. Katampiya andadosaken saya raket supeket anggenipun kekadangan ing antawisipun Dwarawati lan Ngamarta. Kula Prabu Kresna dalah Yayi sami aji sumrambahipun kadang-kadang kula para Pandhawa boten langkung taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi aji ing Ngamarta. Kawula non nun inggih Kaka Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan boten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang prayogi Duh Kaka Prabu. Kawula nuwun inggih Yayi karaos boten kirang prayogi lenggahipun Kang Raka ing Dwarawati. Kaka Prabu Kaka Prabu ing Mandura sami sugeng rawuhipun Kaka Prabu Baladewa wonten ing negara Ngamarta menika Duh Kaka Prabu. Wih, lah salah. Yayi niring sambikala jinangkung dening panguwasaning zat ingkang murwing zat satemah Anjalari lulus Raharja prapanipun Rakanta ing Mandura. Wiwit bidal saking negari Mandura ngantos dumugi ing negara Ngamarta tansah ginanjar kawilujengan lahir batin. Kaka Prabu dalem Yayi. Sak rawuh paduka Kaka Prabu kang rayi ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk wonten ngarasanipun Kaka Prabu ing Mandura. Nuwun inggih Yayi. Dahat katedha kalingga murda seh panakraminipun Yayi Aji Ngamarta ingkang rumentah dateng Rakanta ing Mandura. Kosok wangsulipun Yayi. Kosok wangsulipun puja pangestawanipun pun Kakang Kewala. Mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Yudhistira. Nuwun inggih Duh Kaka Prabu. Katampiya dados pengaji-aji boten langkung sumangga Kaka Prabu kepareng lenggah ingkang prayogi. Nuwun inggih Yayi. Kula kinten sampun boten kirang sekeca anggenipun Kang Raka marak seba wonten ing negari Ngamarta menika. Kejawi saking menika Duh Kaka Prabu slendra ingkang raos slendra ingkang batos
andadosaken kagiat sajroning manah dupinjeng Koko Prabu ing Dwarawati dalasan Mandura Kesdu rawuh wonten setinggil praja Ngamarta. Keparenga kula nyuwun dawuh baya wonten wigatos ingkang pundi ingkang rayi Ngamarta sumedya ngangklungaken jangga hanilingaken karena nyadong rumentahing sabda pangandikanipun Koko Prabu ing Dwarawati. Bremara reh manguswamya ngambrangang kadigaronaning kasuasih ring marga Amalagung risang ganta mastrat maca leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyo samara wayahanto Yayi kadangipun pun kakang ingkang saklangkung kula tresnani kamuni ngono prabanipun pun Raka Sarimbit wonten negari Ngamarta sepisan tilik dumateng kayuwananipun kadang para Pandhawa puji syukur kunjuk dhateng Gusti kang ngakarya jagat awit sedaya para Pandhawa tansah pinayungan kebagas warasan dungkap angka kalih kula ngaturaken alam oneng alam menika tembung lawas oneng menika tegesipun kangen awit sawetawis candra laminipun boten saged lawan pangandikan kanthi pratitis kadidene dinten sakmangke. Lah dungkap ingkang angka 3 Yayi lugunipun kula menika rawuh tuwuh tandha pitakon wonten salebeting batos awit tri ari kawuri utawa 3 dina kepungkur kula nampi nawala ingkang dipun tapak astani dening Yayi Prabu ing Amarta ingkang suraos sing tulis wonten mriku ngandharaken bilih kula ripalenggahan sakmangke tinimbalan marak sowan wonten ngarsanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Pramila saking menika Duh Yayi kapareng ora kanta cumadong dawuh Yayi tan prabeda keng Raka ing Mandura. Kula ugi mekaten pramila saking menika mokal menawi boten wonten babakan ingkang wigati sumangga kula aturi paring dawuh mbok menawi wonten pepeteng keng Raka saged madhangaken menawi wonten reruwet pun Raka saged hangudari. Koko Prabu wonten dawuh Yayi saderengipun ngaturaken pangapunten awit kedahipun kula ingkang sowan wonten Dwarawati nanging dinten mriko malah kang rayi ingkang nyuwun paduka kekalih rawuh wonten negari Ngamarta. Sampun to Yayi, sampun. Kula aturi ngicali raos Durgama kang sarta sangga runggi, rikuh kang sarta pekiwuh. Sampun dados penganggep kula Ngamarta kiya Dwarawati, Dwarawati kiya Ngamarta. Boten kula bedak-bedakaken. Dados kresna ing mriki dumugi wonten Ngamarta ngibaratipun kebo mulih ana ing kandhange dhewe. Wonten menapa Yai? Kula aturi paring dawuh. Koko Prabu, boten wonten ingkang kula suwuni pirsa kejawi namung paduka Koko Prabu. Perkawis mekaten. Kirang langkung sapta ari kawuri wonten sanggar pamelengan. Kula karawuhan jawata saking kayangan Kaindranu inggih Pukulun Bathara Indra. Nggih, lajeng awit Pukulun Bathara Indra ingkang yasa wujudipun bumi wana marta menika lan sakmangke sampun binangun dening para Pandhawa ngantos dados karaton ingkang endah edipeni. Pukulun Bathara Indra paring dawuh minangka tandha syukur binanguning praja Indraprasta menika para Pandhawa kinen ngadani wujuding upacara syukur kang winastan sesaji Raja Suya.
Sesaji Raja Suya lakar kasinggihan duh Koko Prabu. Ananging pukulun Bathara Indra ugi paring dawuh babakan syarat sarana lumadining upacara syukur sesaji Raja Suya. Kula kinen anyadong dawuh dhateng Paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Pramila duh Koko Prabu. Kadosa pundi syarat sarana ingkang kedah tinempuh murih kasembadaning adicara sesaji Raja Suya kala wau. Kang rayi ing Ngamarta cumadong dawuh duh Koko Prabu. Kadangmu padha warahan dena becik besok amendem baris baris kang prayitna Yuwa saranta wanging Dwarawati dinumpesiku Panawak Pandhawa dinumpesiku Panawak Pandhawa